Perkenalkan, kula saking kelompok setunggal badhe nundukake tembang macapat Asmaranda Ojo Turu Sore Kaki. Kula Nova Nurkumala saking absen kalih dasa. Kula Rahmayati Audina saking absen selangkung. Kula Kania Dua Delia Putri absen 12. Kula Dalawi Helmina Nanda absen gangsal. Kula Karitur Afifah absen sekawan likur. Ojo turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Nyangking pokor kencanane. Isine donga tetulak. Sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima. Ojo turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Nyangking pokor kencanane. Isine donga tetulak. Sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima. Tegese aja turu sore kaki ing tembang macapat Asmarandana yaiku pitutur supaya ora keset lan buang wektu turu ing wayah sore. Sore dianggap minangka wektu sing bisa digunakake kanggo perkara sing migunani kayata nyambut gawe, sinau, ndedonga utawa bantu wong liya. Matur suwun sampun nyekseni tembang macapat kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.